memanismu hangu jiwat nyuwun tulung dhateng Mas Dedi kepareng mbawani sinom slobok utawi kaprahipun sinom cengkok grandel kurmatan dhateng panjenengan agaweru citing gale Mas Dedi menika putra Pak Giarto, bapakne Wiraswara, swarane ya kung, putrane ya ngono. Weh jan. Pawakane padha, lemune padha, prihatine padha. Rokoke ya padha. Anu. Monggo Mas. Mas Dedi menika nadyan kakung namung saged nyuwanten putri para Bapak Ibu. Menika saged dipun gladi. Dipun cobi. Ayo Mas. Tokno keduweanmu, anu katiasanmu kok keduweanmu. Iku malah melayu doan. Katiasanmu Mas, suwanten putri. Umpama ning radio mireng kene waduh suarane ndah neya wonge ya. Bareng petuk lah dalah. Blegendong semono kuwi. Terus Mas, itu terus Mas. Kok nek nganti lulus lancar nah iki ning saweran. Tak jaluk kanca-kanca. Anu yo. Ayo. Tuliane. Nggih, Mas Armadi jane ya iso nyara wedok. Engko tak cobane. Ya Mas, coba Mas. Iki jenenge piyayi. Ayo. Oh sik, rong iya kok wis. Aja telutur. Ayo. Ya. Ngempet ambekan nyara wedok karo guyu tadi Mas. Yo Mas Dedi. Sak lareke iki. Sak lareke ngisor lambah-lambah. Ya Mas. Mas Dedi lanang kena wedok kena, watone wilujeng komplit. Lanang Mas. Lumampah tanpa wah, Kang Gareng, ayo. Aku kok krungu suarane kaya suarane kekasihku iki sapa. Suara kok galik-galik to le. Mau to? Iya. Emang suarane Mas Dedi karo Mas Armadi. Oh, alah. Tak kira yen
kuwi bidang aku. Sapa? Oh, mengke engko jatahe engko. Wah. Kowe neng dhewe tulus. Yo. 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 Nen enano. Neng matyane. Ngono sapa yen aku wedi sik. Lolo ni temah gunjing Dendang Semarang ya nyuwun ingkang saking Kediri monggo Mbak. Wah, matur nuwun ya Ling wis isa nuju prana kelawan rasaku. Awake dhewe wis kelakon metu saka ing alam pangerantunan. Lah iya wis iki wis dadi jagate menungsa, jagate awake dhewe. Pancen kepara nyata Kang Garing. Nempil ketrimane Bapak Semar ya, Kang? Iya. Bapak Semar sing gedhe prihatine tansah nekunke nggone ngibadahe nyatane ngambah sing dudu alame bisa niskala. Lah iya ya, Le. Apa-apa yen manut karo sing tuwa, awake dhewe iki mung kari nemoni penak. Pancene ngono. Iya. Sadurunge Swandara Janaka, ayo aku karo kowe tuk ulem to. Ulem apa, Truk? Lah didhawuhi sowan Pak Haji Ratmi ngono kok. Ngono iya. Jumujuk ana desa Manding ya, Truk, kepara nyata. Hajate ora ana liya mung kejaba tasakuran Kang Garing. Iya. Tasakuran nyukuri nikmating Gusti sing wis tinampa dening panjenenganing Bapak Haji Ratmi Sagukuban lan ora lali uga tirakatan kuwi nirakati penyuwunan sing durung kelakon muga enggal kinabulna. Iya, amin ya rabbal alamin. Kang Garing piye? Nadyan wektu iki negara ana sajroning swasana prihatin kanthi wayangan bengi iki ujupe ora ketang klungsuk-klungsuk nderek udu atur panglipur marang para brayan. Ana ing desa Manding kene umume Kadipaten Pati. Iya. Syukur bagi sewu truk dene isih ana mulunge panjenenganing Bapak Haji Ratmi paring panglipur marang masyarakat lumantar awake dhewe iki ya, Gong. Iki jenenge Pak Haji Ratmi Danarasa, Kang.
Yen oleh dana rasa maulillahi taala aku percaya kok truk ora luka malah kebak, ora utah bakal malah utuh. Wong sedekah kuwi ora lempoh ning malah saya bakoh. Iya. Tur dasare kowe wis ngerti dhewe to, Gong. Kadipaten Pati lagi nampa musibah. Iya, mula iki sithik akeh mung kanggo ngendhokke otot ya terus aja banget-banget anggone ngetuni manang lelakon sing dumadi. Muga-muga disuwun wae enggal rampung tuntas wis ora dibaleni meneh. Kepara nyata Kang Gareng mulai yo. Kokean gunem tanpa guna nanjake para ibu waranggana sing wis kepareng. Sowan ana panjenenganing Bapak Haji Ratmi. Iya, ayo. Entek ora entek awake dhewe ngentekke sinden 5 iki. Sadurunge ngaturi ibu-ibu luwih dhisik atur makurmatan karo Mas Gareng. Iya. Mas Gareng Sumarbagya ngesti Pandhawa. Kepareng kok tindak pepanggungan dipethuk serampat. Ayo, monggo, yo. Wilujeng dalu Mas Gareng sampun ngicip-icip beksanipun serampat. Nggih. Serampat menika gending gagrak cara etanan namung sakmenika sampun kaprah menapa malih kangge kadang-kadang kula seniman ketoprak mesti bangsa nggo metu dagelan. Leres. Sok serampat. Iya. Le kula seneng niku nganggo isen-isen lagu anak-anak kok nggih iso nggih. Ah nggih wong pancen gumantung penggarape. Bintang kecil. Nggih. Ning lagu anak-anak niku nggih enten sing bingungke lho Mas. Kok ngoten? Pelangi-pelangi nika bingungke lho lagu nika. Bingungke bab pundi Mas? Lah nika pelangi-pelangi alangkah indahmu. Nggih ta? Nggih, merah, kuning ijo di langit yang biru. Nggih. Pelukismu agung. Siapa gerangan niki lho bingungke ngene iki. Kok ngoten? Wong wis ngerti pelukisnya agung kok sik takon siapa gerangan iki. Oh. Wong wis genah pelukisnya lah agung to. Nah niki mula kon kene iki sing kudu wajib dicetakin ora menerangkan diterangkan to Mas. Pripun? Nah, pelukismu agung siap. Lah sing agung ki sapa ngoten lho karepe. Oh, dudu sing nglukis kok agung ki dudu. Agung nu tegese mboten jeneng menungsa ta? Mboten niku sing diagungke menungsa niku sinten. Pelukismu agung, siapa gerangan, pelangi-pelangi ciptaan. Nah niki sing diagungke. Dadi sing agung niku Tuhan to niki. Nggih, mau agung. Nggih, wah berarti salah tompok yen nika Mas, nika Mas. Pripun? Niki enten sing kliru niku malah lagu Jawa nika. Pripun? Sing
pok ame-ame belalang kupu-kupu. Niku lak lagu anak-anak to. Nggih. Nek jane niku nggih wong tuwa niku Mas jane niku Mas. Lho, niku malah nggih wong tuwa. Nggih wong pok ame-ame belalang kupu-kupu. Nggih. Siang makan nasi kalau malam minum susu. Niku wong tuwa Mas. Boten lagu. Sik. Kok wis ta jlentre piye wong tuwa? Lho, lah wong tua ta wong siang makan nasi kalau malam minum susu niku wong tua yen bocah siang makan bubur kalau malam minum susu. Oh. Wong niku siange makan nasi kok, Mas. Berarti wong sing pun wis tuwa. Ya ora ta ya terus. Lho adate kula nggih ngoten kok, Mas. Ora apa-apa dipangan. Lah kaya nika wong gawe lagu ning ora diitung dadi kleru to. Nggen pundi sing napa lagune? Nah, lagu balonku nika Kok niku ngoten? judule kudune balonku ada 6. Loh, lah kok ngoten? Lah kok lagune balonku ada 5 niku salah. Lah pripun Diitung, salah nggih Mam. pundi? Balonku ada 5, rupa-rupa warnanya, merah, kuning, kelabu, merah muda dan biru. Terus? Meletus balon ijo lho 6. Sing kleru niku cakepane. Kok cakepane pripun? Nggih no balonku ada 5 rupa-rupa warnanya hijau kuning kelabu. Wah, berarti kasetku kleru Yo, wong kaset bajakan kok. Lah niku mula angger tuku kaset bajakan kok saire sok kleru nggih Mas nggih. Lah niku upama dieling aja sok tuku kaset bajakan. Oh, nggih ngati-ati yen mundhut nggih Nggih. sing kaset asli CD Lah, nggih. asli aja nganti bajakan. Nggih. Wah, jan niki mau nadyan gojekan nggih kali ngemutke kok. Nggih Mas Gareng, nyatanipun dasaripun para pepundhen tasih kepareng lenggah sami jenak wangge niki Mas. Kadipaten Pati hebate enten mriki niki. Khususe teng Kepoh Kencana niki. Nggih mengapresiasi kalian hiburan wayang Wah. ana sabet dipirsani, ana sanggit digatekke, ana swara dimirengke, ana banyolan digeguyu lho nggih ta. Nggih, niki mula kula terus mulane angel tetep kula goleki apa to tegese Kepoh Kencana. Apakah arti dari Kepoh Kencana? Kepoh Kencana nu Kepoh Kencana. Persuku kata. Nggih. Ke. Kanu kepala desane anyar inggih panjenenganipun Bapak Haji Ratmi. Nggih. Poh. Pohon tidak akan melepas buahnya terlalu jauh. Itu ibaratnya. Jernyatanipun Pak Haji Ratmi nu pancen wayah kepala desa. Nggih. Kenceng penggalihe kepengin tasakuran kanthi gelar wayang kulit. Cocoke kanthi dalang Ki Bayu Aji. Waduh. Nggih, sampun matur nuwun. Koran siji. Napa? No. Oh no. Napa no niku? Nolo gareng saka Semarang kuwi dagelane. Pak Eno iki ngono dhewe. Wah, kati ora diwacake ora katut bali nyonyor iki kok. Ya ora to. Nyatane anu Pak Haji Ratmi kali Mas Diono kali Mas Jengrono ki wis Nggih. tertib. Nggih. Gawean urung dilakoni wis dilunasi sik wis. Wis karek ngaplo. Dadi iki bengi iki nasibku gumantung awakmu. Ah iya to. Wah, lah iki blai iki. Apa lah. Genah lah awakmu ora mulih iki terus iki urusane dawa iki kok. Ramular nyandi kok ya. Lho ora tegese terusan mau bengi ngono lho. Nggih. Ning ora tenan iki matur sembah nuwun tesih ditenggani piyai kathah Mas. Oh inggih Mas Garing menika lagi kula mau sampun kula aturaken. Nggih. Piyai Sepuri nek pun nate ngendika ta wong Jawa ki laku sing ampuh melek karo sabar. Nggih. Nah niku meleke kuat, dasare dilambari sabar tur Pun ngibadahi tekun. Nah, pitados kali kula menawi panjenengan kerep melek bengi syukur-syukur ngantos jam 12 minggah. Nggih. Pun kula tanggung awane sesuk ngantuk mesti. Tak kira nek apa. Loh, manusiawi Mas bar melek bengi ning Nggih. dibalik itu akan mendapatkan berkah. Amin. Ngoten lho. Mas Gareng, Nun. anu ngicipi swanten Ibu Waranggana nggih. Nah menika kula badhe ngaturaken lelagon ingkang radi panjang wedalipun. Nggih. Kutut manggung kala wau menika panjenenganipun Bu Kades. Nggih Bu, menika kutut manggung badhe pun aturaken. Nggih. Kanthi swanten saking sinten Mas? Siapa lagi kalau bukan Ibu Rosiati? Menika pesinden kutut manggung ingkang sampun kawentar Ibu Rosiati. Nggih. Menika
jan wiwit biyen ngantek saya ini wiwit kula SMP SD kae. Wiwit kula SD ngantek saiki swantene isih popok, swantene isih elok. Pun tesih kutut mboten malih derkuku pokok. Ya tesih nyaring ngoten lho. Oh nggih. Swantene dijaga tenan dahare ya diati-ati, ora mung paton dahar. Ngerti ya nyambut gawe niki ya nggon swara. Nggih, angger dahare ngawur sithik kesereten. Mbak Rusiati niku gampang Mas, nadyan presiden kondang senengane mung gereh. Lho. Eneng apa-apa jangan apa nek ro eneng gereh, wah kudu nyedak mijo. Ora kosek kuwi sindian apa anggora? Kok kaya kucing lho kuwi. Lah wong senengane dhewe-dhewe kok ya. Oh senengan kok nggih. Oh nggih. Nadyan kepiye wong kesenengan ki ya wis maklum wae. Monggo dipun aturi, diayati. Iya. Anu. Monggo. Monggo. Dua swara supaya medal. Monggo, Mbak. Diombeni sik. Senggaan apa gusah manuk saiki. Ngono ngetokke semangate nyambut gawe kok. Semangat kok iso kaya mobil, suarane kaya mobil nyelip lho. Wes. Senggaan. Bar diombeni terus dipakani. Ya. Monggo. Suarane elok, kebayake anyar, dan mematut, ayo. Baik. Tandino kuwi terus kok aja nganti saling. Iya. Sing mambu tumpang. Yo. Ano? Salin. Yo. Yuk. Awas, putri sik, sing seru. Aku.
Mung. Sing seru. Kutut manggung yang dirungokke yamene nyamleng, Mas. Nggih, kutut manggung iki sore ya penak. Heeh. Esuk-esuk ya penak. Nek tengah wengi wah jare saya nyamleng. Kutute manggung, parkite muni. Monggo, Pak. Nano. Balungan yo. Gendolan Diwiti. Ayahe wus sit pingsir wangi wis kuwi lambene Petro meneng kok sing arep ngaco cah cerdas iki. No. Mbak harus nek cara manuk genah yen wis kutut. Nggih Mas Gareng. Nggih. Nek Mbak Setiawati niku cara manuk napa jajare niku? Niku bocahe alus kok, Mas. Nggih. Kula yen ngarani niku manuk ngoten nggih manuk murai. Weh. Murai. Murai batu. Wah. Delok. Yen Mbak Ririt Rengganis niku nek cara manuk napa? Sing pundi Mbak Ririt? Nomor 3 saking tengen kula niku. Niku sing diarani nomor 2 niku to, saking mriki. Nggih. Niku glathik watu. Weh. Disawang nyenengake unine ya penak dirungokke. Nek Mbak Noni Aprilia niki niku genah cilik pawakane kenari. Weh. Kenari. Terus nek niku sijine niku sing tengah niku. Sing pundi? Niku lho sing miro-miro kaya tledung pahmi niku lho. Oh, niku manuk sing sakniki pun langka niku, Mas. Napa? Niku manuk ancel bumi nggih niku. Oh sik to. Manuk ancel bumi iki katiasane apa kuwi? Mula sampean niku sok memperhatikan jenis manuk. Lah nggih ta apa sik piye? Mula oh nggih mboten maedo yen sampean mboten ngerti manuk ancel bumi mergo sakniki pun arang-arang enten, Mas. Nek cara mbiyen sok tesih kathah, nek saiki arang-arang. Nah, niku sabone niku teng galengan mula iso disebut ancel galeng nika. Oh, ancel galeng. Lah manuke kaya bangu, rupane klawu ngoten mlakune cilik ngoten niku mlakune lho. Ngeten iki. Pluk. Pluk. Pluk terus mandeg. Lho. Weh. Niku mboten enten suarane gugir ngeten tok niki. Nek mandeg kepir. Nggih, lu agar konangan wong ngoten terus mlayu. Ini
Terus mandek keten tengak-tengok terus ngeten melih. Lho. Pokoke anggere sepi wong lagi ngene. Ya putih raine manu iki. Oh, abu-abu. Abu-abu to. Abu-abu kok putih. Iya. Putih mano rupane putih. Kok saru blas oke. Meni. Swara kok eloke kaya ngono Mbak Arus. Mula kok akeh penggemare. Ora mokal swara halus gali-gali. Jan. Swara kok mate kaya ngono. Mat apa suarane Mbak Arus mat, suarane keprak lho, bosok kupingku. Saking gumun kula kok Mas. Wong gumun iki ekspresine dhewe-dhewe. Yo ekspresi kowe kaget dhewe aja kancane dijak. Nek kula niku nek gumun ya kudu ngoten niku kan lega atine. Lho lega ya lega ning gawe kagetku. Ana wong kaget kok disoting. Gaweane pancen ngono kok ya. Kupinge bosok kok. Wong ekspresine dhewe-dhewe nek Petro nek kaget ya ngoten wah jianu elok tenan. Iki tenan aku kaget tenan Mas iki wis suwe ra tau metu soalé. Nek sing enong nek kaget weh. Sing enong. Kuwi anggere kagete nemen horok. Nah niku. Horok. Nah niku sing enong. Nah sing nyiter nek kaget terus uda gulung. Sapa? Kembar aku. Monggo, Pak. Suara elake. Ngene iki lho, malah seneng. Ngene iki lho bar wayangan sesuk dledek ya ngene iki lho. Kiwa diserang, tengen diserang iki. Ya, Pak. Suarane penak sing nyelehke ya. Ora merungsung ya, wiwit manggung. Yo diabani Mas Gareng. Niki wiwit manggung. Pur katakung nyan ngabani sing ngegong kaya adate nika. Mas. Wah, gong apa Truk? Eneng lho lelakon. Piye? Biyen ki ning nggon aku ki enek dalang to. Wancine pas ngene iki pelawak iki ndelalah wegan. Terus kupinge disumpet nganggo kapuk ning nggon aku kono kapuk biyen. Lah iku sesuk ki budheg tenan. Eneng ngono kuwi. Terus ora apa. Terus
Ora cabutan ngomonganmu. Mau niku nggon aku kok, Mas. Nggon aku nyempatani wong sak sekel dhewe. Niki wiwit manggung panjenengan tak aturi ngabani sing ngempul. Nggih, ya. Monggo, Pak. Mas Mangun kempul. Waduh. Lembenge saiki. Ora tegas blas. Ana sing tak tiru kok. Yo. Kempul, Gun. Asline metu iki. Iya. Dobel, Gun. Walah. Telu, Gun. Neh, Mbak, Ibu. Papat, Gun. Syukur kowe. Obonge aja mau waton obo 1 2 3 kok pas dituruti terus mundak-mundak. Mboten Mangun iki cocoke yang diabani Mas Mangun kempul. Sret. Sret. Nah, Mas. Ngen gelem. Hihi. Mangke isik. Nah, nek ora di ngonoke iki wong 1 2 3 4. papat. Ayo Mas. Tur kata kung. Nah, ngono. Anu, duite kek sik no. Lah kowe tak keke terus kono ora nabuh. Oh ya. Oh, jar berbasuki mawa biaya kok. Ya, papat. Oh, Pak. Papat, Gun. Kek nasi. Sik. Kowe iki jane pengegong apa bang titil? Urung dilungi ora gelem muni. Gojok ki. Ya, dilungi Nah, sik. selamat. Nah, Nggo tilik kubur ya, Le. Satu ngandang. Ayo. Tur kata. Ayo. Ayo. Oh, sik, Mbak Rosyati Ibu. Kowe mau harur-harur ora di. Nah, wah, kono iki isone kempul mergo nek wis diadani Mbak Rosyati. Tur kata kung lagi kung ngono kok sing Dengaren ta bengi iki Bayu kok lomomen ki. Ajake kok Pak Haji lumintu iki. oh senengane kok. Nah, Sajake bocah iki bar kelegan mau mesti. cilit. Ayo. Bapak. Nah, gandang to suarane. Papat, Gun. Nela. Baleke duite. Lah piye? Kutut manggo kok dadi lesung jumenglung. Lah piye to? Lah kuwi tak bawa meneh. Ayo tak bawa meneh. Lesung jumenglung. Sing ngabani angger jebles. Gawe notasi dhewe bocah iki. Wah, pengajar isi aja ya. Oh. Batu sego. Ora open to. Wong ki pancen dasare wis pancine Lah, ditokke konsumsine kok ya. Lah ya metune sego tak tembangke ngono lho. Jenengan rasa semelang, jenengan gara-gara ora uman to iki kok. Nggih. Ah, kalih Bu Haji pun dicawisi. Alhamdulillah Sego matur bule sak anu to sego sak lawuhe, Matur dadeke suwun. siji sak kopine sak jeruk wis dadeke sak kresek. Wis ora usah dadak milih. Lho kok sik kuwi suguhan apa turan? Kok kabeh kok didadeki siji sak kresek ki lho. Wah, aku pitados kok wong Pak Bu Iya. Haji pemerhati kok. Nggih. Ya, Mbak. Mangga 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 Mas Gareng. Mas Gareng mawon sing nyaweri Mas Gareng kok. Mas. Mboten. Oh, mboten. Oh, nggih. Sing maringi rak jenengan to. Oh, nggih. Wilujeng. Ning nek tanpa aku ora tekan nggonmu. Ayo. Ya, kudune jenengan nyawer. Lah sawer piye wis tak sumbangke obat banjir. Ya sing ning dompet. Sing ning
Sone kebanjiran arep disawer Mas Gareng, Mbak jenengan. Apa kowe kebanjiran sik kok tak sawer? Ora enek banjir. Pak. Ayo boyo lali banjir lah omahku kelepno. Ke, Mbak. Yo. Mangga, mangga. Mangga, mangga. Mangga, mangga. Mangga, mangga. Mangga, mangga. Mangga, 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 mangga. Anu. Mangga. Wah, gonge begitu metu mak sur. Kok sur iki, Pak? Lah kuwi suarane saking getere gong iki. Ya sur. Sur tak sing nyaron sore mah. Enggak. Pramitra Anu tangi nalaya Wilujeng. Wilujeng rawuhipun Mas Gareng. Ora selamat apa ya tekan kene. Lho, dibageke suarane ya kaya ngono lho. Ben. Wilujeng, Mbak, ngono lho. Kadung tatu atiku. Moko nek jeneng tatu atine iki angel tambane ya, Mas. No. Digawa nganti tungganing pati. Wis. Elok. Wis dunya telah ya apa kuwi? Gelah-gelahe kok telek-teleke gitu. Ayo. Yen tanpa anggih sedina Matur nuwun. Hei, iki kowe jarak perkara. Tiwas piringe do diculke lho iki. Ora sida mbok teruske mbok gongke iki lho lah. Wis teruske Pakde. Kono sareng nyedok barang kuwi. Wah, wis. Anu ngantek kerupuke mak kratak ngono terus diselehke. Ora aku ya angon wektu ta ya kanca-kanca gendarse. Lah iya ora usah kesusu. Wis monggo-monggo. Matur nuwun sampun dipun aturaken nggih menika kutut manggung panyunipun Ibu Kades. Mugi dadosa renaning penggalih. Nggih. Nggih menika. Sinambi kanca krawitan dar keparenga sami mirengaken pasugatan kula nggih menika bawa dandang gula pepeling dening Mas Gareng. Ha iya. Ayo. Ya Mas, niki enten sing ngersake pepeling. Saking anu, katur Mas Petruk ingkang nembe ngayahi pentas nyun lagu utawi gending pepeling. Matur nuwun sanget saking kula Bapak Supeno Tanjung Anom, Gabus Pati. Aduh. Nggih, menika dalem aturaken Pak Peno menika dipun bawani dandang gula pepeling dening Mas Gareng. Monggo Mas. Anon anon. Aku yen ora loyal karo kanca yoga ora nembang aku. Sing dargen saya warak. Saya enak. Ayo. Nanon nanon. Awasi todi ting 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 ting. Nanon nanon. Empat cilik Mas. saking probinases yo nano nano
bebasanmu mampir ngombe kecil Mas ngene Bilal tukang adan ning masjid kok terus ini salat ya, kang limang waktu ngono kudu tansah dipun waduh kemayune cenggak iki jane kemeprok ai iku orang ngambah gede jaga agama pakartikang lu mah ngarep nutukne ya wit to ngarepno pakartikang sip yo sing penyakit iku aja wis aku wis tak gedhekke lho tintingamu ning cilik ngono iki besok ora tak tekani kowe yen nikah sapa sing lulus bawa eneng saweran 200.000 oke ngedoken tumindak mungkar yakti urip 200.000 lho angele ra jamak ngene iki ayo yakti urip manggya ding angele lho manggya tentrem cengkoke piye cengkoke lair batin bejo donya kira suarane hebat beksane elok ayo Mas yo diaturke pepiling Mas di duite piye to 200.000 mau walah 200.000 to iya anu Pak Mangun wo pinten 100 Mbak Ros 100 oh wis pas 200 kok sing njaluk aku lha wis didomke no lho kuwi mau duitku to lah wong kok sing ngedom awake kok ora krasa nek dite dhewe kok didom ora ayo yo Mon saya ketedhe ngon yo aja to wis dadi hake Pak Mangun kok wis ora tak jak ning pasar apung lho Mon ning kono ndelok wong dadak dodol belanjan tok direwangi ra turu sewengi mangga ning ndi diatur pepiling no dibeksani no mangga pepiling yo
sampun dipun aturaken pepiling kala wau. Nggih. Pundutan ing saking gabus. Nggih. Mas, Bab napa? panjenenganipun Bapak Haji Ratmen menika sakmenika rak ngasta minangka dados pamong dadi pangarsa to. Leres. Inggih. Kala semanten kula sampun ate dipun paringi seratan kalian para sesepuh Menapa, Mas? dadi pangarsa menika kedang nggeni sekawan perkawis. Menapa mawon? Sepisan kudu ngenggoni tembung momong, kaping kalih momot, kaping 3 momor, kaping sekawan memet, kaping gangsal perkawis menika mapan. Nggih. Tegesipun, Mas. Momong menika liripun bisa dadi pengayoman gawe pepadang lan tansah ngrangkul siji lan sijine. Leres. Nggih. Lajeng momot liripun sugih kawruh lan bisa nanjake kawruhe wau kangge raharjaning bebrayan. Bener. 3. Banjur momor terus. Momor kuwi lire bisa manjing ngajur-ajer. Kados lakune angin nika lho, Mas. Nggih. Ngendi-ngendi diserambai. Saged nganu napa nyawiji. Nggih. Lajeng memet liripun wicaksana sugih petung lamun tumindak apa wae ora nalisir saka rantaman. Nggih. Gitu. Lajeng mapan tegesipun iso mernahke diri ing peserawungan. Amin. Nggih, niku. Yen kula mung majeng matur nggih bab 5 perkawis kok, Mas. Napa Mas Gareng? Mugi-mugi Pak Haji Ratmi anggenipun ngasta minangka kepala desa saged nyepeng 5R. 5R. Gangsal R. R sing pertama, Pinter. R sing kedua, Bener. R sing ketiga, Pener. R sing keempat, Kober. kelima, Aja gampang keblinger. weh. Jadi pemimpin niku kedah pinter niku modale pemimpin utamane. Leres. Bener sedaya ingkang pun tindakaken kedah bener ning langkung penting melih kudu bener. Nggih. Pinter bener ning yen ora bener marake natoni atine wong liya. Nggih. Kober ya kudu menyempatkan diri minangka sebagai pemimpin. Ewadene gampang keblinger, nyuwun sewu ngemutaken harta tahta dan wanita itu godaan yang paling mujarab mila kedah ngatos-atos. Inggih Mas Gareng, mugi menika saged dados peling. Iya. Niki ngaturke nawala melih Mas Napa, Gareng. Mas? Wonten ingkang ngersakaken lagu oplosan kaping kalihipun Cidra saking kula Pak Marto. Menika wonten wajibipun Rp500.000 kagem Mas Gareng. Alhamdulillah. Wayang kulit. Oh nggih, matur nuwun. Lah Gareng wayang kulit disawer. Ya, matur nuwun. Yo, iki diaturke. Sabar. Innallaha ma'asabirin. Cidra. Karepmu ra karepmu. Kula nyuwun dhateng sapa ya sing anu Mbak Cidra saged mboten ibu-ibu. Oh yen anu sik dipadosi kerepekane sik. Aku Cidra. Versine akeh soalé Mas Gareng. Dipun selingi rumiyin. Nyuwun larasipun pelok. Napa Mas? Pelok barang. Anu sarung jagung kala wau. Oh anu niki riyen sir huning. Nah, sir huning rumiyin men. Sarung jagung kala sampun sir huning. Dipun bawani langkung rumiyin ingkang bawa nyuwun tulung dhateng Mas Joko Hermawan. Iya. Sing pareng ngasta. Sing ngasta bawa Mas Joko. Nggih. Mangke dipun garap gagrak cara tayupan dibeksani Mas Gareng. Iya. Monggo. Iya, diaturke Sri Huning. Monggo. Monggo Mas Joko. Nggih. Nano Putri kang sulistyeng warni Nano Sri Huning Mustika Tuban Lapuh tresno prapteng layon Nano tuk prangkong bocana
Bathara Bela Bebela Wiratmaya Nanu Wasana Sri Kuning Kukur Dadya mustikaning Monggo Mbak Noni Aprilia kepareng dipun aturaken langgamipun Sri Huning, monggo. Iya. Sri Huning Tayub Gagrak Pati pancen wis kondang Mas Gareng. Nggih. Pati Blura Purwodadi Rembang. Wah, tayubipun malah temata sae, Mas. Duwe kendangan ciri khas dhewe-dhewe ning nyatane ya Mas. Versinipun piyambak yen pun deles Pati Yono Blura Pati Rembang Blura macam Purwodadi kendangane angel ditebak, Mas. Nggih saestu. Pun bingung. Serupa tapi tak sama. Nggih to. Nggih. Yen pun kendangan. Mataram, yo Mbak Ririt ten kiwa kotak, Mbak. Jumeneng, Mbak, yo. Yo yo Yo. kanca. Iki sing diarani kowe iki cah nom ngerti selirane wong tuwa ya. Seleramu sing piye to, Mas? Ya kaya awakmu iso nggo tombo ngantuk. Alah apa iya? Ah ya timbang nganggur. Iya. Ning kula ya nuju prana karo Mbak Ririt. Mbak Ririt ya duwe selera, Mas. Heeh. Selerane nggih kaya jenengan iku. Nggih to, sinengane sing ciri-cirine. Iya. Tangane rada kiting. Heeh. Nggih. Becik, ngono iku senengane wonten. Kecing. Kowe iki seliramu apa arep nyenyek aku kowe? Ora. Niki anu goleki bodolamu rambut sesuk katut aku kowe. Oh ngono, Mas. Heeh. Niki ngaturi pamundhute Bukades. Nggih. Caping gunung dipun jenglengaken. Wah. Ingkang jengleng Mas Gareng. Nggih.
Kalian Bapak Rata menika kala wau. Caping gunung jenggleng. Nggih. Salin rasa malik pelok barang. Dwija. Waduh iya. Calon manten ya Mas ya. Pantes diundang saiki. Waduh. Iya. Pilik kuwi. Oh lalik ya kuwi. Nggih. Monggo Pak dipun aturaken, dipun jenglengaken. Ya, awas. Yo. Aneh. Ya. Kemetukruk-metukruk iki napa lho? Ancang-ancang. Ancang-ancang ya rada atuh. Arep jegleng wong ayu kuwi ngetoke tenaga. Oh iya. Tenaga ekstra. Ekstrakurikuler. Sebentar, Lek. Saben. Yo. Saben bengi nyawang Ditoto napase, Mas Gareng. Ayo. Kok sik ngematke. Ya kendang ngumpul terus jleng ngono kok. Ya sik to karo wong tuwa ki ora usah kesusu to. Oh iya ya, karek pira ta umure? Alon-alon maksudku. Oke. Yo. Kayak wong setruk. Gayamu gimana, Mas? Wis saploke karo sing keri kok karo aku sia-sia. Karo sing keri ndi tarik Samina to? Ya wis karo aku wae. Iya. Ya. Nano. Yen memajang mong karo Nano. janur kuning. Wah. Wah, iso kompas tenan. Ping kuwi ndi? Mike dicekel. Wong gaya kok, Mas. Oh iya, stane beda-beda ya. Ayo no, musuh canom kudu ganti setan. Oh iya, kudu gayane Ora kena mulah-malih. monoton. Ora monoton. Kok ndak jeli. Ya. Nano, nano. Kembang Mas, pindho, pindho. Pripun, Pak? Iso kompak. Oh, Pak ini omong enak Pak. Penak-penak piye lho, Pak? Nganten iki mboten menghargai wong wedok nganten iki. Lah kok njaluk tak hargai piro? Lah iki pokoke handuk-handuk ngono mau. Lho lah iki Pak manut pengendange to, Nduk. Sik baleni Pak Samino, Le. Piye? Ayo. Sik baleni sik. Tonton-tontono, yo. Ya. Oh, Kuwi ora ngono ki. sopan ya, Mas. Lah ra sopan nggih Mas Petro nggih. Pirsani wong akeh. Karepe ngapa ngono ki mau? Karepe ngapa? Manut pengendange. Ya ora kena ngono kuwi. Kena ngono, ning aja madhep penyanyi. Lah ora madhep rene, madhepe rono to Ora rono. ora itu madhep penyanyine baca Mas. Ya, baleni. Kabeh. Lho jare ora itu madhep penyanyine. Ya sak awake ora mung raine tok. Ora netok awake iya no lah. Iki mau anak lanang rame lho to. Iya, cek keri. Derek. Larang wis pecah ya nderek. Isih. Wis tak cesok. Ya. Tak cesok kuwi lho. Lho, Pak. Paceten Neno. sarwi. Kayane Cengengesan golek pangan di cengengesan. sarwi. Kayane kaya ula niki Mas Petro. Jan
Wis pindho wae 3 lepeh ngono kok. Lah yo, rekane jamumu apa, Mas? Ora ngerti kok tetane kemlothak ya. Lah ya kok elik kan. Sing mari tangga ngerti ya ngono kuwi lho. Jamune Mas Gareng iki cindil. Oh, cindil. Oh, sak tikus-tikuse. Tak turai butute dienggo banyu. Sing belang ngono. Sak weroke. Yo. Nggih. Apa? Ora muni lho. Lah wong arep parikan kok jenggleng. Parian, nek parian yo ora ngut jenggleng. Oh lah ora omong. Parian. Parian sik. Wiwit saka Mbak Setiawati. Hano neno, ya Mbak. Pilih buah pir, terus karo merep. Terus Nadyan kena banjir. nggih. Ning panggah ayem tentrem. Amin. Pati kok. Ya, iya. Dungane apik tenan ya. Yo, Mbak Rusiati. Gendeng jangkung kuning. Gending jangkung kuning. Terus Apa pilih pangkur? apa pilih pangkur? Desa mandeng. Nggih. Tansah subur makmur. Amin. Amin. Mesti mandi dungane Kyai melek. Ha iya. Nggih, amin. Yo, Mbak Noni, tarian. Nano neno. Yo. Numpak kereta Numpak kereta menyang Nyojo. menyang Yojo. Terus Warga kepuh kencana. nggih. Mugi tansah raharja. Amin. Yo, Mami. Nah. Rasa maca SMS kok Dedi. Pari anu kok gege kancane. Wis konangan saiki aku wis. Mula kok lancar men. Ya jebule Dedi to lek gawe iki. Lek gawe seminggu kepungkur. Oh, alah. Tak kena iki gawe dhewe saiki. Gawe dhewe. Tes kecerdasan. Ya. Blonjo ditampa dhewe kok parian njaluk Dedi. Iki jenenge nyengkuyung kanca ngono kuwi. Oh iya iya. Ya Mi. Kerja sama. Apa ya? Yo, nano neno. Ana wedhus. Endi? Oh, wedhus samene melek ngopo? Wedhuse kena banjir. Wedhus kok yaene melek. Apa yo gareng wedhuse yaene? Nggih, nggih putih kok. Aku aja mbok kelepetan dosa ya. Yo, ana wedhus terus Kena panah. kena apa? Panah. Panah. Ya, terus Mas Gareng bagus. nggih. Jare fitnah. Ya nek diarani bagus itu fitnah. Berarti bagus sih fitnah asline elek. Jane bocah kuwi kebak ora to? Lah ya. Ala kurang ya sesendok man, ora akeh. Ayo ya terus kok mencep ngono ya. Ya. Wong ngoneke wong bagus kok fitnah iki lho. Ya nek tak elem ya. Iya iya. Ya, ya. dilem, Mbak. Iya. Mbak. Gedang goreng. Endi? Oh, etok-etok. Iki parikan kok ditakokke gedang goreng terus Dipangan cecak. nggih. Mas Gareng Apa? mripate piro? Kuwi dilem lho, kuwi dilem. Kuwi lem. Dilem apa wong adone Lah nanu picak. pilih. Ora kaya. Delok engko anggere sepi wong tak pangan mentah-mentah. Wani, Pak. Hah? Wani. Oh, ora ana wahyu ora wani ngopo. Ya, lanjut. Anu. Panas udan. Aling-aling. Aling. Caping. Gunung. Ayo. Mah engko blok meneh. Nganggo. Engko parian neh. Ora. wis entek. Jelek. Ya. Ya. Awas jelek. Ya. Ora kompas iki sing ngendang karo sing gawanku. Wis arep apa? Iya. Bolok Yo, sineman.
Belas kembang rawe, yo Mbak Fahmi. Saya suwe banjir pandeman aku tresno kowe kembang hatiku digawe lara kembang berarti agawe larane ati kejebul agawe atiku bingung kembangi mawar tresnaku wis kadung buyar mula wong seneng ora ketemu sembrono ora becik umrah pingkur manita iku marita sampe ning imbangane becik ati gawe Matur nuwun Mbak Riris Mas Gareng. Nggih, matur Mas nuwun. Gareng menika nawala kantun setunggal. Nggih, Sarta menika kanca karawitan menawi cidra kaliyan oplosan dereng garap lho Mas Gareng. nggih. Nggo timbang diaturke malah nguci wani. Kulinane polosan kok. Nah nggih. Menika kula lintoni sarung jagung pelog barang kemawon. Monggo. Jumbuh kalian pamundhutipun Bu Kades. Iya. Sing terakhir. Ayo. Nggih. Monggo sarung jagung nyuwun tulung dateng Mbak Setiawati. Iya. Monggo.
garing sawetawis ngatur panglipur. Nggih, Mas. Menawi wonten galap gangsung ngatur nyuwun gunging samudra pangaksami. Inggih. Pandonga kula sak pengker kula saking ngriki mugi panjenenganipun Bapak Haji Ratmi sak kukuban tansah manggih hayu rahayu niskala. Amin, amin, amin.